wanci paripurna dukap tabuh kaliwelas nyuwun pangapunten dumateng sedaya para pandhemen para pamirsa para tamu undangan para bapak para ibu dan mas mbak yu adik-adik sepeda bali nyuwun pangapunten wonten pagelaran ing dalu menika boten damel lega lila lan rena ing manah panjenengan keranten wekdal sampun dungkap tabuh kaliwelas izin ingkang dipun paringaken dhumateng kawula saha keluarga ageng paguyuban Srijalan kula kreasi Wahyu Gusti Kabudaya anamung dumugi tabuh kaliwelas